Lagi lo nape neng teras ya neng teras kembang kurung tak balik nih ke aktivitasnya wes mulai lancar ya jalan nih di bawah rumah jalan tol wes mulai lancar soalnya wes mulai kerja soalnya si kembang ini sini wes lagi wek iya guys, menang si Anto, nangku anginnya sih mumpet mabit ya. Tapi alhamdulillah, aktivitasnya saat ini wes mulai lancar. Loh, aktivitasnya ke jalan tol sing bawah kulo ke wes mulai lancar guys, mulai bekerja. Tapi yang mau anginnya sih mumpet mabit. Padahal tapi wes mudun, tapi alhamdulillah kakek wes mudun nyambet gaya, majikan wes mudun nyambet gaya, wes alhamdulillah. Pelan-pelan mengembalikan barang-barang sing mama nenek teras guys. Wis tak balik-balik nih ya. Terus iki golongane hanger, golongane ngenean, golongane ngene wis tak balik nih kabeh. Dadi niki terasku wis berisi. Namanya kosong melompong, mambengi lek kungli. Nah, saiki wis mulai beraktivitas lagi ya. Sing pekerja-pekerja wis mulai kerja lek ya. Jalan tol wis mulai rame, penuh. Kalau wis mulai rame. Jan selamat beraktivitas. Kembangku sik siji ning jero, tapi urung tak tokne. Iki. Iki kembangku. Kembangku sik siji ya ning kene. Ora tak tokne. Engko lek tak tokne malah nganu. Nah, iki bunga sing ndek pojokan. Apik ta? Kuwi sing engko arep tak taruh ndek sana situ. Engko lek tak tokne saiki wediku. Lek kenaan angin, kok kenaan angin malah nganu. Apa coklek? My boss nganu. Sing iki wis tak dikek jobo. Guna. Wis. Nek nah, lho guys dron, iki lho jobone ruame kelet dron. Pemandangane hari ini wis aktivitas wis mulai kembali lancar. Jadi apa ki taksi bis terus siupa, terus mobil pribadi, terus uang pekerja-pekerja sing pakai mobil bok-bok wis padha ruame ya. Wis mulai beraktivitas lagi soale angine wis ucul. Wis selamat beraktivitas, semangat ya, wis pokok mati-mati.